Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tafsir Al-Quran memakai tafsirul Jalalain, insyaallah bisa kita lanjutkan. Sekarang kita berada di suratul Kahfi ayat ke-42. Masih membicarakan tentang percontohan orang mukmin dan orang kafir, di mana orang kafir itu punya kebun yang luar biasa, katakan gitu, dan dia rawat dengan baik, yakin akan menghasilkan. Tapi kalau Allah menghendaki kegagalan, maka tetap gagal hasil perkebunannya. Wa uhita lan limputi apa bisa marihi wah-wahane wong mau sing duwe jannah, wong duwe kebun mau, bi aujuhid dopti kelawan jalur-jalur ketelitian, diteliti piye bisane berhasil. As-sabiqati kang wis dhisik ma'a jannatihi sertane kebune wong mau, wong kafir mau. Tapi ternyata bila lagi kelan kehancuran, pahalakat mengkonuli hancur menopo jannah. Ketika tanahnya menjadi tandus, ketika airnya tidak ada lagi, fa asbaha mongko dadi ngono sapa wong kafir mau, iku yuqallibu bolak-balik ke sapa si kafir tadi, kafaihi ing kedua telapak tangannya, nadaman krono getun, batahasuron lan tegese yo getuni, alama ing atas sebarang ampako wis impak sapa si kafir mau, biha indam jannatihi wa imarati jannati, ora impak mau ing dalam gawe apik kebune mau. Tapi apa yang terjadi, wa ya halite jannah iku khawiyatun do rubuh, cagak-cagake do rubuh, ala urusiha ing atase cagak-cagake jannah, da'imiha ya cagak-cagake jannah, lil karomi kanggo kormone mau, bi'an sakotot gambari yang tau rubuh ngono pengurus, summa sakotot nuriyo rontok opal karomu kormonome mau, wayaku luan ngucap sopo kafir, ya laitani, setelah ternyata tidak berhasil, ya iling-iling laitani menawa-menawa ingsun ditambinge, laita menawa-menawa ingsun laitani menomno ingsun ikulam usyrik orangnya kutok ke sopo ingsun birobi kelan pengiranku ahadan ing seorang pun. Wah kalau tahu semua itu rontok ya, misalnya akhirat itu ngamali ra berguna kabeh. Kalau tahu itu saya tidak syirik ya, amal perbuatanku iso apik kabeh ditompo. Walam takun hale ora ono. Nah niki wonten semoco lam takun wonten lam yakun. Karena isimnya takun rupa fi'atun itu mu'annas lafzi. Tapi antara fi'il dengan fi'atun ada pemisah lahu. Secara nahwu itu boleh pakai takun, boleh yakun.
seperti kalian mengatakan atani hindun misalnya. Atanekanini ingsun sapa hindun hidun. Kena atatsni hindun ya kena. Bita'i haling anggota walya'i lan ya. Sing nganggo tak takun niku jumhur. Kalau yang pakai lam apa walam yakun itu Imam Hamzah, Kholaf dan Al-Kisai. Hale ora ana iku lahu kudu wong apa fi'atun serombongan jamaatun. Yang suruna kang iso nulungi sapa fi'atun hu ing wong kafir mau min dunillahi sang selain Allah. Indah lagi anak kane hancure jannahmu. Wa maka nalan ora ana sapa wong kafir mau iku muntasiran entuk pitulungan. Indah lagi anak kane rusak jannah binafsi iklan awak dhewe ne wong kafir mau. Hunalika ing dalem kono ayyaumul qiyamah. Al walayatu. Nah niki wonten sing maca al walayatu, wonten sing maca al wilayatu. Al walayatu utai pitulungan. Nah niku al walaya. Ana sing maca al walayah niku jumhur mayoritas nggih. Wa bi kasri lan nonton sing maca kasra al wilayatu. Artinya kekuasaan. Ail mulku tegese kekuasaan. Kekuasaan kabeh ning dina kiamah al wilayah. Al walayah pertolongan yang ada di hari kiamat iku lillahi miliknya Allah. Yang lain enggak bisa nolong, yang lain enggak bisa memiliki kekuasaan. Ana semoco al walayah, ana semoco al wilayah. Al haqqu, wonten sing maca al haqqu, wonten al haqqi. Lillahi ku kagungane Allah al haqqi nek diwaca jer iku dadi sifate Allah niku. Kang bener. Maha bener Allah. Nak diwaca al-haqqu iku dadi sifate al-walayah atau al-wilayah. Al-haqqu kang bener ngono apa pitulungane mau. Birofi hale diwaca apa sifatul wilayah ai huwat kesetelah pal al-haqq iku dadi sifate al-walayah. Wabil jari al-haqqi sifatul jalalah sifatnya Allah Subhanahu wa agung iku Allahumma lillahil haqqi. Nah, lillahil haqqu al-haqqu sifatnya al-walaya. Huwa utawi Allah iku khairun luweh bagus apane sawaban paring ganjarane. Min sawa bi ghairihi tinimbang opae liyane Allah. Wong liya nak ngopai incrit-incrit. Nak Gusti Allah opae gede besok wonten dina kiamat. Laukana lamun ana sapa ghairuhu iku yusibu iso aweh opah sapa ghairuhu. Wa khairun dan luwih bagus. Apane ogban pungkasane kanggo wong mukmin. Ana sing maca uqban. Wonten sing maca uqba. Ana sing maca uqba, ana sing maca uqban. Wafe kuwi ana sing disukunke, ana sing didhammake. Nah, kapan uqba didhammil qaf? Wa sukuniha lan diwaca sukune bidhamil qaf sing nganggo dhamma qafi uquba iku kirae mayoritas malah uquba nak sing uquba nggih sing uquba iku diwaca sukun iku kirae Imam Asim, Hamzah lan Kholaf.
Bidhamil qafi hal diwaca dhamma qafi wa sukuni lan diwaca sukune qaf. Ay aqibatan tegese apane akibare, sing paling bagus akibate pungkasane lil mukminin. Karena akibate wong mukmin sing do gelem amal, wis iman do gelem amal saleh, wis ganjarane punjul-punjul berlipat ganda. Mulanya kadang-kadang nih kok, semoga amal ibadahnya mendapat pahala setimpal. Iku salah, Gusti Allah nak enggak pahala orang setimpal, bertimpal-timpal, ngono ya. Pidato dirubah, ojo muni setimpal. Setimpal padha gerak kerja ning donya karo padha makhluke. Wa nasbu ma utawi nasope sawaben karo ukba iku ala tamyizi ing atase dadi tamyiz. Wadrib lahum masalal hayatid dunya wadrib lan dadekno sira Muhammad ay sayyir lahum kanggo kaummu dekomika masalah hayati dunia ing perumpamaan kehidupan dunia maf'ulun awwalun ehwa dikusudai masal iku dadi maf'ul pertama perumpamane kamain ingkang kaya dene banyu iki maf'ul sani kamain maf'ulun sanin anzalna kang wis nurunake sapa ingsun hu ing ma minas sama isang dhuwur langit waktalato mongko dadi nyak campur apa dadi ketel namanya bihi kelan mak mau ay takasafa dadi tumbuh lebat takasafa tumbuh lebat bisa babi nuzulil ma'i kelan sebab temurune banyu udan mau apa nabatul ardi wit-witan bumi awin tazaja utawa dadi bercampur apa al-ma'u banyu udan mau bin nabati kelan wit-witan farawiya mongko dadi ora kering ora ngorong nopan nabat wa hasuna lan dadi bagus apa annabat fa asbaha moko dadi apa annabat ay sarat kese dadi apa annabat iku hasyiman dadi garing mutafarriqan tur do rontok apa ajzahu bagian-bagian nabat tazru kang ngocar-ngacir hu ing nabat tan suru tegese ngocar ngacir hu ing nabat watu fariku lan tegese misah-misah hu ing nabat apa ariyahu wit-wit apa ariyahu angin-angin watan habu pokong gawe ilang apa ariyah di iklan nabat pokoknya itu rontok tapi ya dira ora sida wah gara-gara ono angin yang keras al makna utai makna ne subbiha diserupakake ngono pat dunya dunya binabatin diserupakake kelawan wit-witan hasuna kang bagus ngono apa to hasanin kang bagus apa nabat ternyata yang ketok apik ngono tiba-tiba nanti jadi garing karena tidak ada hujan ya bisa to baya bisa mau jadi kering ngono nabat patakas sara mau jadi pecah-pecah apa nabat
Fafar rokot mengkonuri ngocar ngacir hu ing nabat apa aryahu pira-pira angin. Wafi kiraatin na indun sujini kira arih. Wakana lan ono sapa Allah Allah ala kulli syai'in ing atase segala sesuatu iku muqtadiran. Zat sing kuwasa ay qadiran. Al malu utai bondo wal banuna lan anak-anak iku zinatul hayati dunya, hiasan kehidupan dunya. Ya tajammalu hale gawe hiasan ngono sapa wong bima kelawan almal banun pianun dunya. Kadang-kadang kan sampai melenakan wong saking kakean bondo isine bendino ngitung-ngitung karo piye carane muter, piye carane memanfaatkan lali akhirat kadang-kadang. Anak padha wae. Kanggo bilani anak kadang-kadang segala sesuatunya dicurahkan. Nggih, sampai kanggo cara-cara sing ora halal. Jadi malah narik ning neraka. Dari hiasan dunia. Lah sing penting kuwi ngamal saleh. Wal baqiyatu utawi amal-amal sing tetep as-solihatu kang saleh, amal-amal apik. Sebagian ahli tafsir al baqiyatu as-solihatu, semua amal apik kuwi sing penting sing iso kanggo tersangun ning akhirat. Nak bondomu anakmu urung karuan iso kanggo sangun ning akhirat urung karuan, kecuali nak dimanfaatkan kanggo kesaenan. Nah, amal-amal soleh kuwi malah sing kudu diperdi. Nah, itu satu tafsiran. Tafsiran yang kedua, al-baqiyatus shalihah itu kalimat-kalimat khusus yang itu menjadikan banyak faedah. Disebut kalimat khusus ini disebut yaitu kalimat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ada yang nambah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niku al-baqiyatus shalihah menurut pendapat kedua. Sebab kenapa kok ana sing nafsiri kanggo subhanallah. Kata-kata subhanallah ngantek wau. Pengen dengan tambahan wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niku manfaatnya gede. Wong nak kepengin ning akhirat donge dihukum ning geni ora tutup ning awake. Hukum ning liyane neraka ning geni neraka ora tutup ning wong iku mau. Ya kuwi wong sing ahli wiridan al-baqiyatus shalihah iki. Subhanallah bareng-bareng ya. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dikurun neraka ya geni ora tutup. Tameng junah. Ditamengi karo niki wong sing ahli maca niku. Donge wis jan-jan mlebu neraka tenan. Tapi krana wong ahli niki genine iku lho kaya ditamengi ora tutup ning awake wong iku. Mula disebut junah dalam riwayat yang lain disebut ghirasul jannah. Ghirasul jannah itu besok ketika kamu di petamanan surga ya, jadi tamanmu biar tambah indah, tamannya tambah indah, tambah banyak banyak pepohonannya aneka ragam, semakin banyak baca subhanallah kan kok kan ono koyo istana gitu. Jadi jannah itu kan swargo itu kan terbikin dari istana, kemudian ada kebun-kebunnya gitu, ada sungainya. Lah kebun-kebunmu semakin indah ketika orang Indonesia itu sregep maca al-baqiyatus shalihah. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wa allahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Iki padha karo sampean nancepke wit-witan siji. Engko maca meneh nancepke wit-witan siji kanggo ning calon surga muga-muga awake dhewe min ahli jannah ya. Amin. Iku dadi
lah ono meneh. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Dalam riwayat hadis lain seperti yang diriwayatkan Imam Ahmad dan Al-Hakim, iku kanggo yuhatibnal khotoya, kanggo ngrontokno dosa-dosa. Sak janjane dosane akeh. Kok tiba-tiba ning gone hisab dosane garek sithik. Takon karo malaikat, aku yang disik ning dunyamu ngekeh-kehno subhanallah, dadi dosamu dilongi. Ganti apa ngelongi dosa, ganti apa? Maca al-baqiyatus sholihat. Zada nambahi sapa ba'dhum bala haula wala quwata illa billah. Iki pentingno amal-amal saleh kuwi luwih penting dibanding pentingno masalah keduniawian kali anak. Wong duwe anak ya urung karuan anak saleh to salihah. Nah, anake pas bejat ngeluh. Aku bilang balik dua anak bejijat. Siji ngono anakmu 20 siji harus bejijat terus mumet sirah ke kopior. Mulane aja terlampau mementingkan itu, mementingkan ning akhirat ae ngamal-ngamal sing bisa iso diunduh wonten akhirat. Utamane nganggo subhanallah niku wau. Sebab niku namengi sangka api neraka, ngelongi dosa, nanem wit-witan nggone kebun surga nanti. Iku khairun luwih bagus, mulane lebih bagus itu aja. Timbang ngilang-ngiling-ngiling terus. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Iku khairun luwih bagus inda rabbika ana sandinge pangeranmu. Apane sawaban ganjarane. Wa khairun lan luwih bagus apane amalan harapane. Aima tegese sesuatu yak mulu kang ngangen-ngangen hu ing ma. Apa sapa linsan manungsa. Wa yarjulan mengharap sapa linsan hu ing ma. Indallahi ta'ala ana sandinge Allah ta'ala. Wa yauma tusayyirul jibalu wa taral ardu bariza. Iki wis nerdakke tentang kondisi ketika sudah kiamat datang. Wal qurlan ilinga sira Muhammad yauma tusayyiru. Nalikane mlaku tusayyaru to. Yaumatu sayyaru indum dinane dilakokake apa aljibal gunung-gunung. Sebetulnya medeni wong lho. Sekarang banyak toh tanah jalan gitu toh. Terus kemudian apa do tanah longsor. Jangan-jangan itu mukadimah nih. Mukadimah dari berjalannya gunung. Tanah berjalan kan sudah ada toh. Kejadian-kejadian pemenang kena gunungnya melu berjalan kaya ngono kuwi. Ya wis kuwi kiamat tenan. Dadi engko kuwi sing ning gunung, gununge rubuh, mlaku. Sing ning isor dibergi gunung, iki rekoso kabeh ta. Lah manggon ndi? Manggon ning isor dibergi gunung, manggon ning dhuwur ngebergi. Padha hancure ta. Iki nek kiamat ya wis kaya ngono kuwi. Ayat habu tegese ya labu tegese ngilangi apa yom biha kelawan aljibal gunung-gunungnya dihilangi awajil ardi sang apa wajah bumi. Dadi engko gunung kuwi ngebak nutupi tanah-tanah yang di dalam itu apa istilahnya? Ya jurang-jurang kok ketutup, ditutupi dengan gunung jadi kok jadi datar semua. Patasi rumah kau jadi apa aljibal iku haba'am mumbasa, kayak debu yang
debu yang iku apa jenenge yang ber berapa berderai gitu, yang debu yang kayak gitu. Dalam arti wis well hasil gununge wis do rontok kabeh. Oke qiraatun anjeng suci ning qiraat bin nuni yang gunun musayyiru wa kasril ya'i wa kasril ba'i lan maca kasra ba'i wa nasbil jibal wa jadi kan maca wa yauma nusayyirul jibala wa yauma nusayyirul jibal manane lan ing dinane wis nglakokake sapa ingsun Allah al jibala ing gunung-gunung dilakokke wa tarolan ningali sapa sira al ardo ing bumi barizatan ikang ketok dadi wis gak ana jurang-jurang wis gak ana wis dadi rata datar ngoten zahiratan ketok laisa ora ana iku ala aliha ing atase al ard opo syaun sesuatu menjabelin wis ora ana gunung meneh kok Demak iki bakal ketiban gunung ndi sing cedhak e Kudus ya Muryo beras kiamat niku. Jadi ku gunung serano wala ghairi lan ora liyane jabal termasuk mau tanah apa jenis jurang wis serano rata ape. Wa hasyarna lams giring sampai ingsun hum ing al mukminin wal kafirin mukmin kafir giring kabeh. Walam nugadir mengkoran ninggalake sapa ingsun minhum sang al mukmin al kafirin ahadan ing seorang pun wa uridulan podo dibarisake ditampakake ditampilkan sapa al mukmin al kafirin ala rabbika ing atase pangeranmu sopan hale berbaris halun ai wa dikesete sapa iku hal ai mustofin dibariske wis kulu ummatin utai saben umat iku sopun sak baris wa yuqalu lan diucapke lahum kanggo apa jenenge menungso mau mukminin kafirin laqad jitumuna kama khalaqnakum awwala marrah laqad jitumu yakti temen wis nekani sira kabeh nak ingsun kama khalaqna halikaya oleh wis nitahake sapa ingsun Allahkum ing kalian awwala marratin den permulaane ai furada teke isen-isen kufatan hale ngodok ranggo sepatu sandal urutan wudu hurla hale urung sunat kabeh iki sing besok iku dadi muda kabeh dadi nalika ning kiamat sing matine tuwa karo sing matine bayi sing matine pertengahan iku digawe semedeng kabeh. Lah semedeng kabeh dalam keadaan wudu kabeh. Lanang wedok wudu kabeh. Dadi kang buta iso nginceng tapi ora kober kan. Ning dina kiamat ora kober. Ya, dadi nalika sapa Ibunda Aisyah diceritani karo Kanjeng Nabi besok do wudu kabeh. Negeri Mahsyar wonge dadi nom-nom kabeh ora ana tuwa gak ana ketuanen ora ana kecilien ora ana dadi gawe semedeng kabeh. Lah Siti Aisyah Ibunda Aisyah takut. Lah mengke apala yang dulu bak guna bak do mengke ado ningali Kanjeng Nabi. Ngono e Kang Rifki ngoten niku. Boten sira sempat lihau lihau mil kiamat krono lu tenan toh ono kiamat kaya gini tuh kaget kabeh wedi kabeh mikir ke aku kok bernasib baik apa tidak aku klebu sing diwelasi Gusti Allah apa ora aku min ahli jannah apa min ahli nar mikir kuwi wis ra kober nyawang onoan kuwi saiki padha wae nalika gempa mbokno cah lanang cah wedok do wudo kamu ya ora ngurusi toh mesine masa orang gempa ngurusi aku mah selamat pora kena gempa iki orang tsunami tidak sempat mikir ngono kuwi lagi ning donya lan besok ning ya mulai masyar ya ngono ora sempat ngurusi kaya ngono-ngono iku ora sempat kufatan uratan hurla hale urung do sunat kabeh wa yuqalu lan diucapake limung kiril baksi kanggo wong sedo
ora percaya onone hari kebangkitan. Bal za'antum, balik nyongko sapa sira an ing sunik lakuan ay annahu mukhaffafah minasakilah ay annahu lan naja'ala ay annahu saat ing lakuan iku lan naja'ala ora bakal dadi ake sapa ing sur lakum kanggo sira kabeh mau'idan ing waktu janji tertentu lil ba'si maring kebangkitan. Jadi itu rahasia Allah kapan kiamat itu. Wa wudi'al kitabu lan diselehake apa alkitabu kitab catatan amal ai kitabu kulimri'in kitab catatan saben-saben seseorang biyaminihi ing tangan tengene almu'minin inal mu'minin kuwi sawise dihisab nggih sawise dihisab terus kitabe diwehi sing mukmin sing amal apike akeh imane tenan diparingi ning tangan tengen. Obisimali hilan inten tangan kiwone kulim ri'in minal kafirin sangung kafir wataro mengkoningali sopo siro al mujrimin ing wong sing podo melakukan tindakan pidana, tindakan kesalahan. Loh, kenapa orang apa orang percaya ke Gusti Allah disebut pidana, pidana ketuhanan, menghina Tuhan. Ail kafirin tegese podo kuwah kafir musfiqina hale podo wedi kabeh khaibin mimma saking keadaan fihi ing dalem yaumul qiyamah mau wa yaqulun lan podo ngucap ngono sapa al mujrimin inda muayanatihim nalikane oleh ningali al kafirin ma ing barang fihi ing yaumul qiyamah minasayiat sang amal-amal elek. Waduh gawat iki. Ya wailatana, ya iling-iling wailatana, hei kehancuranku, hancur aku iki. Dadi nalika kitabe dudono sisan wis dihisab, ah wis hancur aku. Wa wau tawi wailatana iku masdarun. Masdar, tapi aneh. Lafi' la kang ora ana fi'il ku maujud. Lahu kutih masdar mirlabdi samilah pale wailatana ujuk-ujuk kono masdare yang ngerana fi'il madhi mudhari amare rana ma lihadal kitab ma utawi apa iku lihadal kitab kedua ikhlas kitab iki to kitab iki kitab amal mutatatan amal la yughadiru hale ora ninggalake apa Alkitab saghiratan ing dosa cilik sing ora diampura Gusti Allah ora dihapus dosa cilik ditulis wala kabiratan ora dosa gedhe min dzunubina illa ahsa kecuali ngitung apa hadal kitab ha ing saghirah lan kabirah ay adda dikese ngitung apa kitab ha ing saghirah kabirah wa asbata lan tepake ngono apa kitab ha ing sawira kabira ta'ajjabu padha gumun sapa wong-wong minhu sang kitab bidzalika ing dalam kono lah layu qadiru ma wa wajadu lan padha nemoni sapa wong kabeh ma ing barang amilu sing tau nglakoni ngono sapa wong-wong mau anas hadiran ingkang hadir ay musbatan tertulis di situ sung amal apik sithik ditulis fi kitabihi min dalam kitabe anas mau wala yadzlamu wala yadzlimu ora gomen dolimi sapa rabbuka pangeranmu ahadan eng seorang pun ay la yu'aqibu tegese ora nyiksa sapa rabbuka hu ing ahadan bi ghairi jurmin lan tanpa ana kesalahan wala yang kusuh lan orang ngurangi sapa rebuka sawaba mukminin ing ganjare wong mukmin. Lho jare Allah nggih sifat ghafar. Lah iku ora kanggo wong sing gelem. Gelem njaluk ngapura lan gelem gelem napa jenenge nglakoni hal-hal sing iso kanggo ngubur dosa. Baik cilik maupun gedhe asil pur yo. Ora ketulis mesine apa meneh. Lah jenenge sehingga saya ketulis terus ya, mau nekat misalnya, seperti itu.